Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Iradatuka utawi kekarepan ira tajrida ing tajrid maknane tajrid iku aimailu nafsika tegese condonge nafsu ira ayuhal murid as-sadiqu kang temen ila tajridi maring nyepekake ngelepasake anil asbabi saking boro-boro sebab az-zahiriyati kang bangsa zahir ai khuru juga gawi khurujika sami sae ilat tajrid ditafsiri ay khurujika tegese metu ira anha saking asbab wa adami saged wa adamu saged lan ora anane olehe nemen-nemeni ing asbab ma'a iqamatillahi sarta olehe jumenengake Gusti Allah iya ka ing sira fil asbab ing dalam beberapa sebab wa alamatu dzalika utai tetengere mengkono-mengkono iqamatullah iya ka fil asbab iku ayyuhayya haa yen to nyawisake sapa Allah ing asbab laka krana kanggo sira wa anta jidalan yen to nemu sapa sira assalamata ing selamat fi dinika ing dalam agama ira inda mu'anatia ing dalam nalikane nemen-nemeni atau nandangi ing asbab wayang koti alan yento pegot biha kelawan asbab opo toma uka toma ira amma saking barang bi'ai dinasi kang tetep lan pura-pura tangane menungso walayus ghilaka alan yento ora nungko lagi opo dalikal asbab ing sira amma saking barang anta kang utai sira kufi tetep ing dalam mabayane min wadhaifil ibadati nyatane pira-pira kebiasaane pira-pira ngibadah wadhifah niku apa yang kita lakukan rutinitas kita di dalam beribadah az-zahirati kang zahir wal ahwali lan pira-pira tingkah al-batinati kang batin iku minas syahwati tetep saking syahwat aimin syahwatin nufusi tegese saking boro-boro syahwati nafsu allati tad'u kang ajak-ajak diwolak-walik nek kabeh syahwat ing ilaha maring nufus tapi nek patokane umum niku dhamir sing cedak ya balik nang cedak tad'u nufus ilaha maring syahwat al khofiyati kang samar wa kanat lan ana apa iradah iku syahwatun syahwat li adami wukufika krana ora anane kandhek ira ala muradi sayyidika ing atase kang dikersakake Gusti ira wa muwafaqatika lan olehe nocoki ira murada nafsika ing kekarepane nafsu ira wa khofiyatan ay wa kanat syahwatu khofiyatan lan samar kena apa kok diarani syahwat khofiyah li anna dhahira dzalika krana sak temene dhahire mengkono pun iradah iku anna muradaka sak temene kang dikarepake ira bit tajarrudi kelawan tajrid tajarrud tajrid sami iku al inqita u pegot nah jungkung mboten pegot jungkung ilallah taala wa taqarrubulan marek ilahi maring Allah wa batinuhu taibatine dzalik dalik niku nggih isine nika wau napa menika jenengane tajrid nika wau iku anna muradaka sak temene kang dikarepake ira iku asyuhratu masyhur bil wilayati kelawan sifat dadi wali li taksoidaka supaya nejo ing sira sapa anas bil i'tiqad kelawan i'tiqad wa taqarrubilan marek ilaika nek wis ngono fatak to amangka pegot sapa sira amma saking barang anta kang ta sira iku bisa dadihi tetep kelawan bebenerane mah
Waqat qala al-arifun, monggo teman-teman dawuh sapa pira-pira kang makrifat, iqbalun nasi utawi madhepe menungso alal murid ing atase murid qabla kamalihi ing dalem sadurunge sampurnane murid iku summun upas qatilun kang mateni. Warubama kotok talan terkadang megot siro bidari kekalan mengkono-mengkono iqbal an wadhaifika saking piro-piro pengadatan ibadah iro wa uradikalan piro-piro wirid iro wasir talan dadi sopo siro iku tatoliu tata tolang kepengen sopo siro ini kemudian kulo tata tolang kepengen ngincang-ngincang lima maring barang biaidina sikang tetep ana ing dalam pira-pira tangane menungso. Wa iradatuka utai karep ira al asbab ing pira-pira sebab ayat tasabbubat gawe sebab wal iktisabalan murih hasil nafkah murih hasil penggawean ma'iqomatillah sarta oleh jumenengake Gusti Allah taala iya ka ing sira fit tajridi ing dalam makam tajrid ai bi an yassara tekselane ento gampangake Allah lak marang sira al quta ing makanan pokok min khaitu la tahtasibu sikang sirane ora nyono sira wa ja'ala Allah nafsaka ing nafsu ira mutmainnatan ingkang tumakninah inda ta'dzurihi ing dalem nalikane dadi angel ikut muta'alliqatan kang gumantung bi maulaha kelawan bendarane nafsu wa dumtalan langgeng sapa sira istighali ing atase ketungkul bi wadhaifil ibadati kelan pira-pira pengadatane pira-pira ibadah iku inkhitatun melorot anil himmatil aliyah wa iradatuka iku inkhitatun melorot anil himmatil aliyah teks saking sejo kang luhur li iradatika krana karep ira arrujua ing bali ilal khalqi maring makhluk ba'da ta'alluqi ing dalam sause gumantung bil haqi kelawan zat kahat walau lam yakun lan lamun ora ana apa inkhitat orang ke ilmu kholato ta'abna idunya angin cecampuran piro-piro wong kang dadi anak idunya fima in dalam barang hum kang utai abna iku fi in dalam ma lagana mongko yakti ono opo ilmu kholato tan intine ning kono orang iku kafian nyukupi fi dana atil himmati in dalam asore himmah pal wajibu mongko utai kang wajib alas salike ing atas wong kang ngambah dalan tumuju maring Allah iku ayamku sayen to kendel sapa salik kendel begogok ning kono wae fi main dalem barang aku mahu kang jumenengake ing salik sapa al haqu zat kang hak fi ing dalem ma wa yardolan rido sapa salik bihi kelan ma aku mahu hatta ya tawalla sehingga nandangi sapa Allah Gusti Allah ikhrajawe ing ngetokake salik minhu sangka ma aku mahu wala yakhrujalan yento ora metu sapa salik binafsi kan awak dhewe salik wa iradati lan kekarepane salik wa taswili syaiton lan oleh mais-mais si setan waya ka umangka tumiba sapa salik fi bahril qati'ati ing dalam segorane keputus segarane pegot wal iyadu utawi nyuwun kareksa iku billahi tetep kelawan pitulunge Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Niki kados kala wingi, jadi awal-awal Mbah Kiai di dalam menyampaikan hikmah makalahnya itu sudah dalam tingkatan yang sudah di atas rata-rata pemikiran kita. Mulane agak-agak sampean mesti kajok. Mesti kajok, mesti akeh pertanyaan sing kajok-kajok. Mergo memang Mbah Kiai itu seperti memberikan terapi, kejutan sing ben kula sampean kabeh niku sadar bahwa keberadaan kita itu sebenarnya kurang belum dalam tingkatan yang sesungguhnya. Seperti kemarin niku tiba-tiba enten pengendikan tondo-tondone wong ku nek ijek cekelan karo ngamal ora cekelan karo Gusti Allah iku kok kapan rumangsa salah
niku perasaan rojae kurang. Perasaan rojae dateng Gusti Allah niku kurang. Wah, aku ki akeh maksiat. Aku ki lali salatku subuh kawanan. Wah, sok ben aku bakal disiksa karo pangeran. Ora iso mlebu swarga. Atau sulit saya masuk surga atau lama saya masuk surga. Harus melalui proses dulu. Iku sing nane wong sing ijen delok amal. Paham nggih? Nggih. Nah, Mbah Kiai tidak mengendaki seperti ini. Yang dikendaki Mbah Kiai amalmu ki ora usah kok pikir, ora usah kok gaweke patokan. Kowe tetap kembali hanya kepada Allah. Monggo terserah bagaimana masyiatullah pada kita. Kersane Gusti Allah ning awake dhewe ku piye? Awake dhewe arep dilebokno neraka, lebokno swarga, arep ngene lan ora niku semua atas kehendak Allah. Tapi sing bangsane kudu dirahasiake, kudu dirahasiakno. Misale dene wong kuwi iki maksiat pengen yo dikersakno Gusti Allah maksiat. Sing kaya-kaya ngene iki dirahasiakno. Aja dicetak-cetakno. Krana panjen kita harus menghadapi namanya hakikoh dan syariah. Itu harus kita gabungkan. Seperti kemarin saya sampaikan bahwa ada ayat udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Masuklah surga dengan apa yang telah kau amalkan, dengan sholatmu, dengan zakatmu. Tapi dari sisi lain, orang itu layat hulal jannata bi amalih, orang itu tidak bisa masuk surga dengan amalnya, tetapi dengan rahmat Allah. Dua makalah ini yang saling bertentangan, sebenarnya memberikan isyarat pada kita bahwa kita harus menetapi dua tata krama. Sar ini kita memakai awake dhewe ora iso mlebu swarga nek ora ngamal, sehingga kita harus seneng nggone ibadah. Tetapi hati kini, hati kudu duwe pikiran, aku mlebu swarga krana rahmate Gusti Allah. Misale kok krana sembayangmu, ya kowe bisa sembayangku ya krana rahmate Gusti Allah. Jadi bolak-balik dadi ini terus ngoten niku. Sehingga ada pertanyaan. Sudah, itu sudah kita terima, sudah kita pahami dengan bagus. Nih. Tetapi kalau kita masih berpikir seperti sekarang, nggih tetap bingung, tetap bingung. Tapi kalau sudah sampai di situ, nggih. Jadi mulakno kita jangan menganggap makalah yang kemarin disampaikan itu bukan berarti ngendon-ngendoni awake dhewe lah, rasa ngamal tenanan lah. Rasa kenceng-kenceng nggone ngamal wong mlebu swarga ora krana. Ora berarti ngono kuwi, nek jek duwe pikiran ngono berarti durung paham. Nggih, wong kulo dhewe nggih, mak cegah ki kadang-kadang nggih bingung. Nggih, iki wingi, lah sakniki aneh malih sampean. Iradatu kat tajrid ma iqamatillah iyyaka fil asbab minas syahwatil khafiyah. Tajrid niku wonten ing jenenge tajrid zahir kalian tajrid batin. Tajrid zahir niku nggih napa menika ninggalno perkara sing ndadekke awake dhewe niku sibuk terganggu di dalam kita taat kepada Allah. Tarkukul lima yuskhilul jawarih an taatillah niku tajrid zahir. Tajrid niku ninggalno barang-barang sing dadekno sibuk sampai kita lali ningene Gusti Allah. Niku tajrid. Semuanya dihilangkan. Yang dadekno sibuk kita pada selain Allah niku dihilangkan. Niku jenenge tajrid. Tajrid sing zahir. Nek tajrid sing batin nggih menika ati diilangno sangka apa wae sak liyane Gusti Allah. Jadi tajrid zahir niku ngilangake barang sing marai awake dhewe niku ketungkul leli sama Gusti Allah niku dihilangkan, sehingga kita hanya fokus pada Allah dalam pekerjaan kita. Tapi kalau tajrid batin itu dalam hati kita. Ora usah mikir kae duit, ora usah mikir kae pangkat, bahkan rasa mikir kae cahayu. Ilang kabeh, hanya ketungkul dateng Allah. Niku nanipun tajrid batin.
intine tajwid men ngerti nggih. Seperti itu intine tajwid. Kalau bahasa Mbah napa nika jenengane? Mbah Sarkawi niku bahasane ngeten. Mailun nafsika ya ayyuhal murid asadiq ila tajrid ay anil asbab az-zahirah ay khurujuka anha wa adamu mu'anatiha. Tegese kamu berupaya untuk cenderung menghilangkan semua sebab-sebab, keluar dari semua sebab-sebab, hanya menuju kepada Allah, sebab-sebab zahir. Yo ora nyambut gawe, ora ngurusi masalah-masalah duniawiyah. Hanya mriki dhateng Gusti Allah, kegiatan kita, aktivitas kita niku sing zahir niku. Sedangkan kamu itu sebenarnya masih di dalam makom asbab. Sedangkan kamu itu oleh Allah sudah masih ditempatkan di makom asbab. Contohnya ditempatkan makom asbab, ya kowe iki kudu nyambut gawe, nek kowe ora nyambut gawe wah weh. Kowe jek nyambut gawe tapi nyambut gawemu iku ora ngrusak ning ngene agamamu niku jenenge sampean kudu ning ijek ning makom asbab. Kowe nyambut gawe hasile iso kanggo nutup aja sampe tomak ning milike orang liya, wong liya. Kowe nyambut gawe tapi nggonmu nyambut gawe niku orang rusak nggone ngibadah, nggone kebiasaanmu ibadah. Lha niku jenenge sampean masih ditempatkan di dalam makom asbab. Lah kok sampean niku kepengin tajrid wong ning makom asbab niku ini berarti keinginane syahwat nafsu sing samar sing ora cetha. Ngene. Orang itu memang yang paling bagus itu tajrid. Baik zahir maupun batin. Lepaskan aktivitas kita, lepaskan aktivitas kita atau asbab-asbab, sebab-sebab niku nggih sebabe wong urip. Wong urip kudu golek kudu nyambut gawe. Kudu punya keinginan ini, kudu nyambut gawe ngene, kudu menghasilkan semene niku asbab. Kita lepas dari itu semua itu bagus. Wis ora usah mikir ngono-ngono. Fokus kegiatan kita, aktivitas kita hanya untuk Gusti Allah. Padahal awake dhewe iki kudune jek ning makom asbab. Padahal awake dhewe iku jek ning makom asbab. Makom asbab iki kedekse kudu ijek nyambut gawe. Nek ora nyambut gawe wah weh. Niku kudune ijen ning ngene makom asbab. Sebenarnya awake dhewe makom asbab. Yo tandane kalau wau ning ngene makom asbab awake dhewe dikeki penghasilan dening Gusti Allah, penghasilan iku iso kanggo nutupi supaya aja toma. Nek ora di penghasilan dadi toma. Misale awake dhewe je tetep iso ngibadah kanthi apik. Iku berarti awake dhewe ijen ning ngene makom asbab. Lah kok kepengin tajrid, kepengin coba-coba wis aku ora usah nyambut gawe wis sak ning omah wae metutuk ndres Quran zikir terus misale iku jenengane syahwat niku mboten sae. Sepintas ini bertentangan dengan pikiran kita. Sepintas kita akan begini lho wong akan meningkatkan diri lebih dekat pada Allah kok dianggap malah ora apik. Kudune kan malah apik. Tapi ini awakmu jeneng makom sebab kok kepengin wis nglepaske sebab supaya gen fokus nang Gusti Allah niku malah ora apik sebab itu keinginan nafsu sampean. Keinginan nafsu sampean bukan atas kehendak Allah. Lah niku sing marai rapi. Iya lah kon murati piye kuwi. Iki ngaten niku. Dadi sekali lagi, kalau Allah masih ma'a iqamatillah iyakal asbil asbab, Allah masih menempatkan kita di makam asbab. Contohnya kaya dene napa niki kula murati apa anane niki. Gusti Allah mampih masih mempersiapkan asbab-asbab kangge kita. Kita masih mempersiapkan ada kesempatan kerja, ada kesempatan berkarya meningkatkan napa menika jenengane maisyah kita, materi kita. Dan ketika itu kita bisa menjaga agama, iso napa menika jenenge nglakoni asbab adz-dzahiriyah tapi agama kita selamat.
dengan kerja itu kita tidak akan ada rasa tamak dengan apa yang ada pada tangan orang lain, dan tidak mengganggu di dalam ibadah kita. Niku nedhake nek kita di dalam makam asbab. Semuanya yang hadir, hampir semuanya masih dalam makam asbab. Saman dikei lahan nyambut gawe dening Gusti Allah to nggih. Ya senajan apa anane. Dengan nyambut gawe itu saman ora tomak. Sebab napa saman duwe penghasilan ora kepengin apa yang dimiliki orang lain. Dengan nyambut gawe niku sampean iso tertata, terjamin ibadah sampean. Sampean ora keter ngibadahe. Dengan penghasilan itu sampean bisa nafkahi anak bojo. Berarti sampean pengen iki pantese lah gek ning kene. Ora usah ana pengen-pengen aku tak rasa nyambut gawe. Tak rasa kerja. Tak mligi nang Gusti ora usah. Keinginan seperti itu malah ora apik. Krono kowe lagi digok kene nggone makom asbab. Nek kowe kepengin lebih tinggi lagi sebabkan makommu itu masih makom seperti itu. Niku-niku berarti sama nuruti nafsu, ora nuruti kehendak Allah. Nek ora sampean ora percaya buktekno aja. Sampean rasa nyambut gawe. Jajal. Anak sampean protes, bojo sampean protes. Ngene mboten? Termasuk ngibadah sampean ya keter, wetenge ngeleh. Kepengin dikeki wong, ngarep-ngarep pawewe wong. Niku nek ora nek ngono niku jenengane sampean kudune ijik ning makam asbab. Ternyata dengan sebab-sebab yang kita lakukan awak iso tenang, iso makani anak bojo, ibadah kita bisa teratur. Berarti ijik ning kono. Nek kowe ora ngono, kowe arep keter. Niku jenengane sampean kalau sampean sudah masih berada di makam asbab, kemudian sampean kepengin makam tajrid wis ditinggalkan itu semuanya, niku nek pencen napa menika sampean masih bisa, sampean masih belum bisa meninggalkan makam asbab sampean, hati sampean senajano ketoke kepinginan sampean niku betul-betul sae, niku jane mboten sae. Sebab napa? Sekali lagi, karena sampean menantang dengan irodahnya Allah, menantang irodahnya Gusti Allah. Pengen Gusti Allah lagi menempatkan kita di sini seperti ini, ya terimalah, lakukanlah. Lakukanlah itu. Tapi kenapa kemudian sampean berupaya ke makom tajrid? Pasti ada maksud-maksud yang enggak baik. Maksud-maksud enggak baik itu ben kowe diarani wali. Teman-teman. Gen kue diarani wali meneh, wah gen kue dianggap cedak nang Gusti Allah, gen kuncoro hebat, wah wong kaya ora tau nyambut gawe, nyatane mangan, nyatane iso duwe mobil, misalnya. Lah ngono niku sing bahaya. Dadi mila dieling-eling kata para arifun, nek ana murid durung sempurna, ana murid durung sempurna oleh dadi murid. Lah kok wis dirubung kalih wong niku bahaya banget. Yah, ana wong ngaji urung pinter. Cek klira-kliru, muridé wis akeh niku bahaya niku, Pak Dere. Mula aja kepengin duwe murid sampean urung pinter tenanan. Ya sekirane elmune sampean maca Quran tok fasih, ya muridmu maca Quran tok fasih. Aja kepengin terus duwe murid sing ngaji kitab. Kotar kater, samaan malah kocar kacir akar bangunnya. Niku sumun tiang sumun kotilun. Jadi ciri-ciri tiang yang sampun masuk ke makom tajrid itu. Lah, niki mangkin. Wa iradah tuka, niki mangkin. Terus mangkin, nek sampean memaksakan diri akhirnya nggih kocar kacir tenang. Terus dadi tomak, kepengen dikei wong. Kuwi bar atau misale no menika wis iso pidhato kepengene tek wong wae sampean dikeki wong kepengen ngene kepengen dipunjung kepengen nek ana wong teko nggawa gula kopi misale niku mangken terus merono-merono sing ora apik ndadekke pikiran niku mboten sae. Mula terimalah ketika sampean masih dalam makam asbab ngene iki wis apik Gusti Allah aweh penggawean.
Nyatane aku nyambut gawe yo agamaku tetap bisa tak lakoni kanthi apik. Kanthi nyambut gawe aku ora kepengin apa sing dimiliki wong liya, wong aku dhewe yo duwe. Aku dhewe yo iso mangan karo wong. Aku dhewe iso gawe omah kaya dene wong-wong do duwe omah. Batinku yo ora terganggu. Niku berarti sampean isih ning gone makom asbab. Ora usah ngoyo-ngoyo iku ditinggalno naik ke makom tajri. Ora usah. Sebab nek sampean paksaken niku berarti sampean nuruti nafsu. Nek sampean nuruti nafsu berarti sampean menentang dateng kehendak Allah. Kowe iku jek tak gok kene-kene urung pantes. Kuwi Gusti Allah ndokke kula sampean mriki niku wis apik. Jajal sampean kok memaksakan kados kala wau kula aturaken. Maksakan sampean kepengin dadi wong sing cedhak karo Gusti Allah diarani wong sing wis ora butuh gawean, ora butuh duit jajal. Nek iso sampean. Mangke sampean pikirane malah rak karuan kabeh. Akhire wong nyatane sampean yo nek ora duwe duit yo jek ora kuat, ya mboten. Sampean ngeleh sedina niku wis ora kuat. Orang-orang yang tajir itu ngeleh telung dina biasa. Sampean pakaiane suwek sithik wis bingunge rak karuan. Picise wis rada ana kuning-kuning wis piye wis ngoca-ngoca ora pantes. Lah ngono kok makam tajir itu apa? Ndak isa kaya begitu. Lah terus sewalike nek sampean niku ning gone makam tajrid wat iradatukal asbab maikomatilah iya kafi tajrid kowe ngarepake ning gone makam asbab padahal kowe wis digedhokno dening Gusti Allah ning gone makam tajrid niku namanya terjun bebas niku arti itu namanya orang jungkel sebab makam tajrid itu makam yang tinggi contohnya apa makam tajrid. Kowe wis dikai gampang karo Gusti Allah ora nyambut gawe wis dikai rezeki. Lah, itu berarti aku kan makam tajrid karo Gusti Allah. Tanpa kenyono-nyono. Tapi suatu ketika sampean dicoba dening Gusti Allah, sampean ya betah. Sampean menerima dengan kenyataan yang apa adanya. Omahe kaya ngono wis diterima. Gendenge ana sing bocor wis diterima. Selalu gandulani karo Gusti Allah. Ngibadah yo kenceng senajan ora duwe duit. Niku sampean ning gone nujake nek sampean wis ning gone makam tajrid. Contone meneh sampean nek ning makam tajrid nek ke napa menika kehendake Gusti Allah. Sampean niku nyambut gawe niku wangel. Rono gagal nyambut gawe rene gagal. Wirawiri turut perusahaan ora ana sing gelem nampa. Wah, iki berarti aku iki kon tajrid karo Gusti. Pantes nek ngono. Salah satu daripada alasan sampean kon tajrid karo Gusti. Lah terus nek sampean makam asbab arep munggahne makam tajrid iki nek tandane kehendake Gusti Allah iki piye? Nek kowe dikendhaki Gusti Allah kon naik ning ngene makam tajrid iki mau jare nek kowe di ijek dikok kene ning makam asbab ora usah munggah-munggah kepengin ning makam tajrid. Kudu sing ngersake gen Gusti Allah sing ngersake dhewe. Lah tandane Gusti Allah iku ngersake iki piye? Di dalam perasaan kita nanti akan dituntun oleh Allah. Akan dituntun oleh delalah sampean wis ora. Misale sampean ditinggal bojo sampean mati misale. Iki contoh-contoh sing anu tok, sing contoh sing kasuistis tok. Sampean nek ning makam tajrid wis aku rasa butuh bojo. Gampangane ngaten. Nek make sampean makna asbab wah aku jek butuh bojo. Carane aku ninggon menaik ning makam tajrid nuduhake nek dikersakake Allah aku makam ning makam tajrid delala sampean ninggon ati wis ora kepengin, Mas. Delala ninggon ati kraksmen. Ya ana sebab-sebab. Apa sebabe konoane wis ora berfungsi lan sak penunggalane. Niku nuduhake nek sampean lagi kon munggah ning makam tajrid. Ini ku contoh kecilnya seperti itu aja. Nah, saya ini kalau tanggal, sampean makam tajrid nama makam asbab. Maka sudah jelas lu kita ini berada di makam asbab. Kita ndak kuat, sedina ramangan ra kuat. Hati kita sudah ndak tumakninah. Ibadah kita juga akan terganggu. Tapi nek wis kowe ora ngono, wis kuat, sakabehane wis ora gumantung nang ngene liya, wis ora mangan ya monggo Gusti Allah trima.
Delalah yo ana wong aweh kanggo nyambung hidupmu wis kok anggap iku adalah rezeki yang min khaitulah ya tasib diberikan oleh Allah ketika kita tajrid. Kok sampean kepengin nyambut gawe meneh niku jenengane sampean terjun bebas. Ono wis cedhak karo pangeran. Walah wis toreko sisan wis ngene. Yo mangan wis di apa ki jenenge jamin karo anake. Wis duwe pensiun. Wis wis api. Wah kari-kari pikirane wah aku tak usaha anu. Usaha peternakan misalnya. Atau kambing. Niku jenenge sampean terjun bebas. Wong wis apik-apik sampean ngoten. Wis nrimo apa anane ngibadahi apik. Wis kapasrah nang ngene Gusti Allah. Niku ijen di pikiran ngono. Saora-orane terjune awake dhewe sing marake ora apik, iki awake dhewe arep kumpul karo abnaid dunya. Mukhalatoh abnaid dunya. Lamun iku tok wis cukup kanggo alasan sampean terjun bebas. Mau jangan tausiatul aswiat dikandakno. Awake dhewe niku sing apik zaman saiki niku uzlah. Ndak banyak kumpul karo wong. Sebab sumber maksiat yang kita lakukan itu ya karena kumpul kali tiyang. Sampe nek wis muni nyambut gawe apa meneh kok masalah perusahaan, apa meneh sales lan sak pinunggalane. Sampeyan mesti kumpul kali tiyang nggih. Kumpul kali tiyang-tiyang sing nggih duit nggih. Iku wae wis merupakan kesalahan besar bagi orang yang tajrid. Itu inkhitat pisan. Misale ora usah liyane lagi kumpul karo kakan wong niku mawon mun iku jelas potensi sampean akan kocar-kacir. Nah, nek sampean wis apik-apik ngono kok malah medun, malah kepengin usaha sak penunggalan niku sing ngene sampean terjun. Medun. Makom kita niku wis medun. Nah, niku para sedherek. Mula sebenarnya Mbah Kiai itu mengingatkan kepada kita bahwa kita orang itu harus paham pada diri kita sendiri-sendiri. Tingkatan zohir kita, kemampuan zohir kita, seperti apa batin kita, niku harus paham. Sederhananya seperti niku. Nek sampean ra paham dadi ini kagetan terus sampean. Waya orang ini ngene, waya ngene, kudune ngene, ngene. Waya tajrid wis arep api-api karo pangeran wis muter tasbih. Allah subhanallah sesuk tang awan-awan ngene iki silaturahim. Apa sing piye-piye lah sing ora kagian kumpul karo wong. Niku wis mantep, sampean wis tenang atine. Sampean kumpul kali tiyang sanes sing kados kala wau kula aturaken, kegiatane kathah apalagi soal bisnis. Ati sampean sembarang mesti kaget terus. Sering bertentangan dengan apa yang ada di dalam hati. Dadi ini urip sampean boten tenang. Mulane nek wis tajrid ya metutuo ning tajrid. Nek sampean gek makom asbab ya rasa kemaki-kemaki dadi wali ra usah. Wis apa anane dilakoni kan nek Gusti Allah mengendaki nanti dalam hati jenengan satu persatu akan hilang. Keinginan sampean niku satu persatu akan biasane ngene iki nek wis tuwek. Seiring dengan hilangnya nafsu niku biasane. Dadi mulakno dadi wali dalam keadaan nom niku wangel. Nom dadi wali niku wangel. Mesti nek wis tuwek-tuwek ngene iki lagi iso. Mergo kepeksa. Nggih, ngaten niku. Ana pertanyaan? Coba, nggih. Iya. Iya. Niku secara umum niku duwe makna yang sama. Tapi punya spesifikasi sendiri-sendiri. Punya kekhususan sendiri-sendiri. Nafsu ya, terutama nafsu. Gusti Allah membuat kita salah satu dari organ batin. Organ batin kita adalah nafsu. Nafsu itu sumber napa menikah keinginan. Keinginan, cita-cita itu ada pada nafsu. Orang tanpa diberi nafsu malah kocar kacil. Wong niku ora dikai nafsu karo Gusti Allah. Wis kelimpar, kelimpung orang duwe apa-apa. Nafsu. Nafsu itu ditamlah untuk tempatnya keinginan. Nah, keinginan itu namanya kan syahwat. Keinginan itu syahwat. Syahwat niku
Maksud sahabat ora ngerti. Bobok yang sahabat. Dan itu tempatnya di situ itu. Maka musuh kita yang paling berat sebenarnya adalah diri kita sendiri, adalah nafsu kita sendiri. Karena nafsu itu punya kecenderungan niate niku sing mboten apik-apik, kepengene niku sing mboten apik-apik. Mula disebut hawa nafsu. Padahal ada positifnya. Wong niku anane dhewe bisa berjuang menegakkan agama itu juga punya nafsu. Tapi kebanyakan karena nafsu itu mendominasi kita hal-hal sing elek sehingga disebut hawa nafsu iku apik. Sebenarnya juga ada baiknya dalam satu hal kalau kita bisa manfaatin sekadung. Lah paling apik piye? Kan ono tinggalno nafsumu. Ninggalno nafsumu gare apa? Sebenarnya ndak isa kata-kata itu. Hanya buatlah nafsumu itu nafsu yang al-mutmainnah. Sebenarnya seperti itu. Total ndak bisa. Orang harus punya nafsu. Tinggalno nafsumu itu artinya ketinggalno kebiasaan-kebiasaan nafsu sing cenderunge niku mesti barang sing mboten sae. Niku insyaallah. Jadi enten wolak-walik enten saling-saling tadakul niku. Maknanya itu saling masuk antara satu sama lain. Jadi membedakannya nggih, nggih. Nggih ngoten niku carane. Jadi nafsu itu sumbernya diciptakan oleh Allah asli, orhan asli dari ciptaan Allah. Kemudian punya sifat nafsu itu adalah menginginkan hal-hal yang disenangi karo awak itu. Lah niku. Coba lagi enten mboten. Nggih, ngaten niku nggih. Kita sadar semuanya kita di makom asbab nggih. Ora usah petakilan ni makom tajrid. Kita belum mampu ke makam tajrid nanti malah suloyo delengke sedulur-sedulur delengke sing kira-kirane tingkatane lagi ngono wis ora usah macak-macak dadi wali ora usah macak-macak sing nyeleneh-nyeleneh engko ndak ora karuan batinnya itu yang salah nanti yang kocar-kacir iku batine macak ngene akhirnya muncul tomak di dalam hati wong niku nek tajrid tapi nggih eling-eling wong niku nek tajrid lahir tok batine ora iso tajrid, pembohong niku para sedherek. Lahire kaya-kaya ora butuh apa-apa, tapi atine nglirik kok ora ana wong aweh-aweh iki. Pembohong niku. Jadi mulane tajrid niku harus lahir dan batin. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Alhamdulillah.